لله الحمد لله الذي أمن عباده بزوال الدنيا مع حفظهم حق الدين أشهد أن لا إله إلا الله شهادة عبد مملكة خشية الله خشية الله قربه لأنه لجلاله من العارفين أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أنار بنور دينه للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الإخوان اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para hadirin sidang salat berjamaah Jumat ingkang kula hormati. Monggo kita sareng-sareng netepi takwa dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala dengan arti mematuhi semua perintah-perintahnya. Mugi jauhi dumateng sedaya larangan-larangan. Kanthi takwa kula panjenengan sedaya insyaallah bali dipun paringi wujud dening Allah minat dunia akhirat. Amin Allah. Wa ya ikhwani rahimakumullah. Al ilmu faridun. Fardhu Allahu ta'ala ala kulli mukallafin insa wa dzat. Liyakuna kullu minhuma ala basyira. Walaysa al ilmu ayya faridatin bal huwa awwalul faraid wa asasuhal muqtada. Para hadirin sidang salat berjamaah Jumat ingkang kawula hormati. Ilmu menika setunggalipun suatu perkawis ingkang wajib dipun padosi dening sedaya tiyang Islam. Kanten menika lah ilmu faridatun. Menjadi ilmu menika kudu ben wajib. Bahkan ilmu menika termasuk awal daripada dasar-dasar kula panjenengan sedaya hidup wonten ing alam dunya. Kerantan tiang ingkang hidup tanpa ilmu menyiapin bahwa tiang kalau berdiri wonten harganipun di mata masyarakat ugi di mata Allah Subhanahu wa taala. Kerantan iku kula panjenengan sedaya wonten ing menika saat lebeti wonten ing bulan Syawal. Meniko kula panjenengan sedaya monggo terpancang dengan segala sesuatunya dumateng para putra-putra kula panjenengan sedaya. Monggo kita arahkan kita bina lan kita didik kita dorong masuk kepada tempat-tempat ilmu baik niku ilmu ingkang bermanfaat utawi bermanfaat. Para hadirin sidang salat berjamaah Jumat ingkang kula hormati. Kerantan para putra-putra pulau panjenengan sedaya niko termasuk dados harapan pulau panjenengan sedaya bilih pulau panjenengan sedaya dipun kudu dening Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu pada kesempatan niko kula ngajurake dumateng pulau panjenengan sedaya monggo para putra-putranipun sami dipun arahaken dumateng pendidikan-pendidikan khususipun dalam bidang ilmu agama. Kerantan ilmu nikalah para putra-putra kula panjenengan sedaya ingkang badhe dados tiyang ingkang hormat wonten alam dunya ipun ugi wonten alam akhirat. Napa malih para putra-putra kula panjenengan sedaya nika termasuk para putra-putra ingkang badhe ganti kula panjenengan sedaya. Sebab nikalah kula panjenengan sedaya kedah mikiraken ingkang sedalam-dalamipun. Kita mikirakan ingkang sak lebet-lebet itu. Di samping kami bekal datang putra-putra kula panjenengan sedaya ugi ilmu menika ingkang dasasaken derajat unggul datang para putra-putra kula panjenengan sedaya. Kerantan para putra-putra utama anak-anak kula panjenengan sedaya tanpa mempunyai ilmu niscaya para putra-putra wau dengan tiang ingkang asor asal mungkin masyarakat di asal mungkin Allah Subhanahu wa taala sampai dipendapatkan wonten ing syair hayatul fatah wa qahibil ilmi wa tuqa
idalam yakuna nasibaron minati. Kehidupan manusia utawi seorang pemuda menika yakin kedah dipun saringi kalian ilmu lan takwa. Kawonten tiyang ingkang gesang utawi pemuda ingkang hidup tanpa mempunyai ilmu dan tidak takwa kepada Allah, niscaya yang berwawu boten wonten hargaipun wonten masyarakat ugi wonten hadapanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika kula panjenengan sedaya monggo kita sempataken niki pirsa sejanak kami majuaken pendidikan putra-putra kula panjenengan sedaya. Dalem wonten ing sijinipun dawuh dipun teraken inna fi yadi subani amrul umma fi afi aqdamihim mahayatah. Sesungguhnya di dalam pemuda lah urusan umat, di dalam kemajuan pemuda berarti hidupnya umat. Kanten niko menawi para putra-putra kula panjenengan sedaya tanpa mempunyai ilmu yang mencukupi, maka yakin tidak akan bisa membangun masyarakat ini kanthi masyarakat ingkang sae. Para hadirin sedang salat berjamaah Jumat ingkang kawula hormati, dipun dawuhaken inna syababa wal faragha wal jida mufsidatun lil mar'i ayya mafsadah. Sesungguhnya sifat muda, pengangguran dan kekayaan iku saged rusakaken dumateng masing-masing tiyang. Kraton iku lak kula panjenengan sedaya monggo berpikir dan semangat untuk memajukan anak-anak kula panjenengan sedaya, dipun dorong dateng madrasah, dipun dorong datang pesantren supados para putra-putra menika mangkin dados harapan kula panjenengan sedaya menawi sampun pangsul wonten sadaya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Maka tenan sedhik ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna lan faedahipun. Allahu yaqul wa bi qawlihi ya ghalil mudatun bayarku ya alquran fasamna wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wa tahu la syarika lahu irhaman man jahada bihi wa kafar. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal basar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman katsira. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas Allah afarlu khairati wa tanitu anis sayyiat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wajibum wa haibatallahi lama da'akum. Wa sallu wa sallimu ala nabi ilahu hadakum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala tabi'ina wa tabi'i tabi'ina wa ta'allu ma'ahum wa ta'anna ma'ahum bi rahmatika ya rahmat rahimin. Allahumma fir lil mu'minina wa mu'mina wal muslimina al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat. Allahumma ansur ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma ansur man nasaruddin wa aqim man qadaruddin waj'al baladana Indonesia hadiyatan thayyibatan tadri fiha aqamuk wa sunnatu rasulik ya hayyu ya qayyum la ilaha illa wa ya ilaha kulli shay. Allahumma la yakhfa 'alayk. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف والمنقلبة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاشع ومن بلدان المسلمين عامة انك على كل
syai'in qadir. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa yahdikum wa la dhikrullahi akbar.